Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu Kliwon 29 November 2020. Sumangga dinten punika kita nampi jejer kothong. Para adi yuswa, wonten tembung gur PHP, pemberi harapan palsu, pengajeng-ajeng ingkang kothong. Punika kaki tiyang ingkang remenipun ngapusi lan boten nuhoni janji. Wonten warga gereja ingkang tansah gemremeng awit nampi pengajeng-ajeng ingkang kothong saking rencangipun ingkang badhe nyaur utang nanging kok dereng kelampahan kanthi mawarni alesan. Wanita Sunem rumaos dipun apusi lan nampi pengajeng-ajeng ingkang kothong saking Elisa. Saben Nabi Elisa medal mlampah ing sak ngajengipun griya, wanita Sunem tansah paring tetedan suguhan, malah keporo maringi patileman amrih Elisa ngasu. Punika kelampahan, awit Elisa paring janji badhe maringi putra jaler dhateng wanita Sunem punika. Milanipun wanita Sunem ngemutaken Elisa amrih boten nglirwakaken janjinipun, menapa malih ngapusi. Taun saklajengipun wanita punika ngandhut lan nglairaken bayi kakung. Nanging nalika larinipun ageng, lare punika pecah. Wanita punika lajeng manggihi Elisa ing redi Karmel lan nutuh Elisa. Kalih Raja sekawan ayat 28 ngendika, wong wadon mau banjur matur, punapa kula nyuwun anak jaler dateng bendara kula rak sampun matur, kula sampun ngantos kaparingan pengajeng-ajeng ingkang tanpa isi. Wanita punika rumaos dipun apusi dening Elisa, nanging sak sabunipun Elisa ndedonga, lare punika enggal wungu lan gesang malih. Nyata sanget Gusti mboten ngapusi, menapa malih maringi pengajeng-ajeng ingkang kothong. Gusti sampun mungokaken larinipun wanita Sunem. Para adi yuswa, asring kelampahan, manungsa paring janji nanging dipun blenjani, manungsa janji nanging ngapusi. Gusti mboten nate milaur ing janji, pangandikanipun Gusti tansah dipun lampahi. Gusti setya ing janji, milanipun senajan asring dipun apusi dening manungsa ing janji, nanging emuta bilih Gusti tetep nuhoni janjinipun, tetep mitadosi ing prasetyanipun Gusti. Gusti mboten nate nglirwakaken janji, milanipun tetep pitados kebak ing pengajeng-ajeng ing Gusti, panjenenganipun tansah nuhoni janji. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Duh Gusti, lumantar pangandika paduka punika nyata sanget, menawi paduka menika setya ing janji, panjenengan punika tansah nuhoni ing janji. Kanthi perkawis ingkang mekaten, monggo paduka ingkang berek kawula matemah kawula ugi tansah netepi janji kawula dhateng sinten kemawon. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ugi ingkang tansah paring berkah. Kawula masrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang nembe nandhang sakit, mirunggan kawula pasrahaken Ibu Sri Maimu Niarti ingkang sampun nampi operasi lan sakmangke wonten ing pemulihan. Kawula pitados menawi paduka badhe maringi kesarasan ingkang wetah. Sedherek kawula ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wirya Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Kawula pitados paduka ingkang badhe maringi bagas kesarasan ingkang wetah. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Pugeran ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Winarto, Bapak Minto Taruno, Bapak Bambang Sugiri, Bapak Rakino. Sedherek kawula ing GKJ Muntilan ingkang nembe kagubel ing perkawis, Ibu Wiwi Susilowati. Kawula pitados paduka ugi ingkang badhe tansah
paring kegiatan sawetawis sedherek kawula ing GKJ Klaten, Bapak Joko Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing GKJ Antp Adum Tresno Agape Solo 3. Kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Mariah, Ibu Paini, Ibu Juminah, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Slamet Mulyono, Bapak Sukiman, Mbah Tuminem, Mbah Jan. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GITJ Trangkil, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini, Ibu Nani Cahyono. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang paring pitulung, matemas sedherek kawula punika ugi tansah pinaringan bagas kesarasan peparing paduka. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Asrori wilayah 7 GKJ Magelang. Kawula pasrahaken ugi Bapak Andika putra mantunipun Bapak Kris Susianto wonten ing wilayah 6 GKJ Magelang. Bapak Budiono wilayah sekawan GKJ Magelang ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pasrahaken Ibu Wahyuningsih Wakijan wonten ing GKJ Ngablak ingkang wedhasak mangke wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Kawula pasrahaken warga GKJ Magelang, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi, Bapak Mangku. Mekaten ugi Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Edi Mursetyo ing GKJ Kabluk, Bapak Yohanes Kuncoro wonten ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro ing GKJ Wedi. Kawula pasrahaken ing GKJ Krapyak sedherek Setianti, ing GKJ Mijen Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom, ing Banyumanik Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Pamung Utomo Kalinegoro, Bapak Martiono, Bapak Margono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Widardi lan Bapak Arto. Sedherek Esti wonten ing Wonocatur. Kawula pasrahaken sedherek kawula wonten ing Semarang Barat, Ibu Lini Sutopo. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resbiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sedherek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti lan Bapak Ibu Tugiman. Lan kawula pasrahaken ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi, ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken Ibu Lasiem ing Gundang Winangun, Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, lan ugi Ibu Wahyono wonten ing GKJ Plengkung. Kawula pasrahaken para adiyuswa lan sinten kemawon ingkang wedhasak mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados paduka ingkang badhe nyarasaken matemas sedherek kawula menika pikantuk bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga lan pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.